Winangka geme-geme harta anggu baturi. Pampai Antoni, Mimi Antoni Ketim Sarang Bapak Surwin, Mimi Widya, Mama Jiwa Sampurna. Yeah, saat saiki waku urap akal suwi luar ninggalkan tempat panggungan perlu harap awas ngawasi Cingwanara. Eh, cuk Cingwanara sirasi hati-hati aku sing bakal ngawas-ngawasi singkat tuannya Latale. Ini hati jaskina memaci warna natu kesun harus mikirin nasib kuripan yang dibalak lantran yang awal jarang basahnya tutup sedina yang nombangi tutup sewengi langkah maning sing dipikirakan masalah kuripan hari dilengakan batur-batur yang dibalak lantran uripe pada seneng pada cukup sandang kelawan pangane pada kuat tetu kuat kuripane jarang basane tangga kiwe pada kuat tuku mobil kon beleng maning tangga tengah kuat tuku motor ana kena ngapa nasibnya gembalangan tangbis karuan rangga sepocong uripe selalu serba kekurangan uripe selalu diselimuti kelawan kesengsaraan nasi kebangetan tembem kadang-kadang ya balangan tangan dia pikiran putus asa hari wis kaya kene urip padrebi pada karo batur lebih baik isu-isu mati sirik sempurna saking kertane bumi Terima kasih.
ning sepinggiran pesisir pegawaiane langka maning setiap dinane kulik mepeni gesek mulak walik gesek kanggo ngempani anak ngempani wong tua. Kita ku kadang-kadang sok kesirian pengen mangkat kaya batur ka ning luar negeri lurusi gede cuman wati hari kita nih mangkat ning luar negeri kaya bapane kita kelawan anaknya kita siapa sing ngurusi sing lurupangane sedangkan kaya dene kacung jiwa nara durung bisa lurupangan durung bisa kerja kanggo nyumbang-nyumbang wong tua. Aduh arwis kaya kene rasa bingung ora ketemu ning tutup rasa putek sedelemak pusing sairi rama kudu berbuat priwenya gembala nantra kaya-kaya setiap dinane setiap pengine selalu meratapi nasib menyesali koripaninya gembala nantra hari birinti kaya kene kaya-kaya dolan karo tangga batu ya boro-boro kaya-kaya isu isi bergaul campur karo pada batu ini aja das kina mama jiwara saran papai Antonie Gedeng Mimie Antonie Gedeng minang panesi hormati mama ya Fitri Mimie ayi kadang pengen nyampur karo batu anang ini batin rasa isin rasa minder dalam akan batu sandangane pada bagus-bagus pakaiane nganti pada mewah-mewah hari kita pakaian sisi jarang basane garing ning awang teles ning awang sing banget ditegelerin dilengakan anak kaya jene kacung jiwa nara untung-untung bocah korake nuntut ning wong tua ari dolan karo bata bature tekan ning omah bu jiwa nara ne pengen mangan hai ya sunyacung dilengakan batur memangan pada lawu iwak ayam dogasi pada lawu enak-enak tenangin ke dene kacung jiwa ngara cukup karo kerupuk bega ya bocahku meneng bae alhamdulillah untung-untung bocahku beli banget nakal kaya-kaya banget sedih harus mikiri kuripaninya geng balangan terang lawan ramah balangan terang harus kaya kene narem jaluk tulung-tulung ning sampah harum jalung sambet-sambet ini sapa nasi kebangatan tempat untuk isi ditembang ini aja das kina sarang mama jiwarlan sing bayari majikan sing minang kane nop-nopi nop-nopi minang kane sing dibatang kiringan kenang borali kiringan kenang sayang nop-nopi nop-nopi sing duwe bata kelingan sing kenang sayang kaya-kaya isu sing dadi wong tuane jiwane pegel setiap dina setiap pengine selalu meratapi nasib ya nasib sing ora pada karo batur ka ya kaya-kaya dipikirku Gusti Allahku ora adil teman apa sebabnya sing diarani ora adil jare Gusti Kang Maha Kuasaku lebih murah lebih bijaksana lebih adil karo sesama manusia nih kenang apa tibang nih nasibnya geng balangan terang urip dadi ina aneh masyarakat
dadi kebenciane pada batur bae. Tapi ya isun dhewek inget sujare omongane wong tua kudu sabar jendho wong ayu. Sebab bapari wong sabar kekasih Gusti Kang Maha Kuasa. Kuari wong sabar bokat kian blenak suatu saat ketemu bakal karo kebahagiaan. Duh Bu Nun. Iya gledek dewekan bayam Bu. Lagi ngenes. Ngenes. Lagi ngenes kini ji bliwer utarai semene merdune. Ayam Bu nyong sampean seneng Bu. Ngenes gangger bae raine. Seneng ngenes gangger bae kok kon priwen. Totole wong ngenes kon anjlogan-anjlogan kok. Ya tole masa ya wong ngenes kok kon kentoke diganti konon. Ya beli jarak ibuku wong melarat. Iya. Wong ora duwe. Iya. Jangan umeh blesak, Blu. Ya Umar Prabu jatar kenang angin marek mana. Iya, ya.